kembali bareng-bareng Kusuma Budaya. Masya Allah kurang kompak ini ya. Sekali lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah luar biasa. Warga mana ini? Sumbersari? Sambisari? Ya maklum tala. Iki kakean ngrungokno son iki lho. Dublek kupinge sindene. Angge dalam rangka acara apa ini kalau boleh tahu? Sedekah bumi. Kalau sedekah bumi berarti ini Bapak Polo, Bapak RT, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak Bayan kumpul semua ini. Bapak Camat, Bupati. Kok nggih kabeh iki? Berarti ngumpul kabeh ya ini ya. Sudah siap untuk naik ke atas panggung? Siap. Siap. Ini siapa pertama dulu yang naik? Pak RW. Yang mana Pak RW? Tolong angkat kaki. Oh, angkat tangan. Ya, keliru ngono ae bengok-bengok. Ayo, Pak RW angkat kaki, angkat tangan. Angkat tangan. Nggih, diangkat temen nek kaki ini. Kalau belum siap untuk naik ini lagu pertama dikasih lagu apa?
Bojo loro, siji ae gurung duwe kok loro. Yo bek endok kene anak sing nyata siji-siji ya gak apa-apa. Lah kae wis expired tuh. Expired tak buang. Ya ini saya semanggakan ini untuk adikku. Bojo loro. Oh, bojo loro, Mas. Anake Mbak Mei iki, anake ketuane njaluk bojo loro ya. Anake ketuane iki, Bos. Suhu. Ya. Aku nek macam-macam kuatir gak dibayar aku. Bojo loro. Oh iya, lali. Chandra Kirana kok gak ngetekno sertifikat. Kusuma Budaya lali aku Kusuma. Kak Kusuma Budaya didukung oleh Chandra Kirana. Juga pengrawite Puncak Wangi. Ana telu iki lho, aku bingung aku. Ana Chandra Kirana, ana Kusuma Budaya, ana Puncak Wangi dadi siji iki lho. Botak ndas. Ketang gak diperenggolang wong. Tak
Kos, ngapunten Pak Kos. Iki Nggih. lambene ra dirusak niki nggih. Nggih, mulai didandana dhisik ya, Mbak ya. Iya, Pak Kos yang mana ini? Pak Kos, mangga. Pak RW, Pak RW nih, Pak RW. Halo, Pak Kos gak apa-apa ya, aja dipotong bayaranku ya. Lho aku dikai ngene. Lali ya. Padahal wis mang jero kan wis tak weling. Awas, engko lali. Lah kok kaya kebrucut. Iya, gak apa-apa Pak Kos, kita kan kerja sama, oke? Oke, sama nak ganteng sih. Tambahi 100 ya engko. Oh, paling bayaranmu sing dilong. Apa Pak? Gerajakan Banyuwangi gradak napa mboten? Oh, gak gradak yo enak gradak ini manut aku enak-enak. Iya. Bisa dong gerajakan kok gak iso iku. Iya. Musuh rayap kok. Napa-napa saged niki, Pak. Nggih, Kangen golong komeng nggih saged. Oh, munggah niki kula nggih saged. Munggah panggung nggih saged. Kula dikengken tari welut nggih saged niki. Monggo gerajakan Banyuwangi. Mang wis mari oke, saiki ngelemer. Lali. Mau nggak suka aku nggak boleh lupa pokoknya. Lho mang lali ngono kok yo. Oh iya aku ya lali ya. Yo ancen manusia iku. Jadi aku wisin aku. Sumpah isin aku di lab sisan ya Allah gak duwe raya. Loh, daraine nanti. Ini kita tutupi. Oke, itu tadi ada permintaan Gerajakan Banyuwangi sudah diturutin. Ini tinggal yang dari sana, yang dari sebelah kanan ini. Ojo anteng-anteng bae. Bapak RT-nya. Bapak RT. bacanya. Bapak Kos. Bapak sopo aku gak ero jenenge. Bapak Lurah. Pak Samudi. Ayo Pak.
Ndang kene Pak, nang ditokno kabeh kene, luwung kene ge bayar mekar iki. Aduh teko Jombang ndang ayo. Ayo Bapak, Samudi, mbok sapa ae iku ora ro. Ndang ayo Pak. Nah, nang ngene lho. Cepet-cepet ngadeg ngene, engko nang kudu ngoyo. Rene tagak. Oh, Rene. Payu rek. Oh, sambal kemangi ngen niku enak. Iya kan nek tuku sambal kemangi kok nek mulih. Enggak sambal kemangi. Terima kasih. Ayo siapa lagi ini? Ayo siapa lagi? Ya, kalau yang sudah bergiliran silakan mengadeg, nggih. Pacitan Banyuwangi Pacitan to Pak nggih, kok diwalik. Pacitane nek Banyuwangi Pacitan ya padha adohe ya. Banyuwangi Pacitan. Nih, bersama Kusuma Budaya. Bener ya? Iya, bener ya. Ya wis aku nek kate ngono ya lali aku tahun wingi kan wis tahu ditanggap nang kene, tapi lali. Salah gak dijak terus. Pulih lupa ngene iki. Dijak Mbak Cayan, yang sama niki gadok mboten saged. Ora wani kok ngejap aku. Lah lha apa? Yo gak wani. Wedi ambek aku. Ya sih. Ini kenapa? Sudah. Ini mie-nya bengung.
Jal aku nak tengah. Yo. Kusuma budaya. Ada Paradis Multimedia. Paradis Lighting. Sound system audio. Ada Neng Cahya, Ada Neng Juni. juga ada Neng sopo iki? Jombo. Juli. Suwe ora ketemu, yo mong gawe kangane atiku. Ingaso namung mikiri rino wengi katon aneng moto ning jalan anyar kae ana pinggir segara pernae banyu wangi pacitan perali yo among kelingan ya liwat dalan banyu wangi teko pacitan ono ati rasane terus kelingan semilire angin segoro ngangendi ono kene riko sing ingsun tresnani Cuman semono ya mong riko kudungane ali banyu wangi pacitan ora lali mong tansah kelingan. Aku tambah kepoyong iku guyu Cahya tok. Oh, Cahya. Mas, Mas. Napa, Pak? Oh, tak silih bojo. Oleh ta? Ayo. Tak silih bojomu. Cahya. cek hai Disilih bojone lho. wes kena iki mikku. Saya suka yang tidak ada buntutnya. Iya. Kamu karena Iya. Enggak suka kabel kamu. Iya, nggak ada. Ini nggak ada buntutnya saya suka. Iya. Itu ada buntutnya ngelewer-ngelewer. Gak suka saya. Siapa jalan nyelep bojo? Bapak yang mana? Lapo nyelep bojo? Kak ilo pak, tapi tidak kepepet kak popo. Aku tahu pisan konangan. Orang tak baleni aku. Wedi dicelatu kok soalnya. Bojomu tak silihe. Iya, monggo Mas. Kusuma budaya. Paradis Multimedia lagi. Asal. Bojomu sesuk tak silihe. Yen penak ora tak baleke. Yen tak jajal enak tak silihe. Bojomu tak enggo selawase. Bojomu sesuk tak silihe. Yen penak ora tak geleni. Tak rasa
teko dhewe aja seneng karo bojone kancane Kusuma budaya meriah sekali. Tahun depan bisa ditanggap lagi ini. Berapa Pak Kos? Murah ya Kak? Gak sampai dodol sertifikat ya? Wis bener aku. Wis bener. Aku pokoknya kudu katut terus loh Pak Kos ya. Kudu katut terus. Sudah tak ini? Oh belum, ayo. Ini Caya. Heh, apa? Oh, aku pen. Aku yang ngepen ambek pean. Ya Allah. Oh, gelang alit. Oh, nyanyi dewe. Ayo, sini, naik. Ayo. Orang polo ewa le ngambung. Gak apa-apa doe. Ya ngono, makane nek pengen ngambung aku udah dibencong ae. Ayune peres. Ah, gak punya susu. Aja ngono ta isin aku. Ya, ila. Isin aku. Lo mi Iki kaya enak kalau kabel dari Mbak Cahya iki mau. Oh, suka yang nggak ada kabelnya juga. Ber. Oke. Keren banget. Podo karo rayap cocok. Iya, terima kasih sudah mengefans saya. Nanti saya kasih stiker. Iya Mbak, makasih. Ya, ayo iki stiker ya. Ya, soalnya Caya rene iku dodol stiker. Tangger tamu iku ditempleki stiker Caya pokoknya. Ndi mike. Derek ajar nggih Pak, Mas, derek ajar nggih. Oke, kulon nggih derek ajar, kurang ajar anjene. Enggak gelang alit. Gas ACC. Kusuma budaya. Ya, bener. Wis kelakon sakmene lawase. Ingsun yariku kedani. Semono sani biani. Mula rika udyangane ati. Sagoraya ana pasisire. Sono welas kono watase. Wadang kopi dalem mongko. Raina wangi ya mong katon iko.
Bengi ta awan. Nek bengi, Yana Ariska. nek awan. Andre. Andre. Berarti peyan iki cowok ta cewek? Cowok cewek. Cewek. Sudah, begitu saja enggak. Iya, ayo foto ya. Ayo sayang. Apa? Napa pengen sisan ngono? Mboten Pak Yanto. Ya, leres nggih Pak Yanto nggih. Oh, Mbah. Nggih, Mbah Kung. Mbak Kung, Mbak Wek. Mbak Celek. Telek ta celek? Rayap. Ya Mbak celek iku lho, Allah. apa celek iku? Bosane wong Surabaya celek iku apa? Oh, bosane Dayak Mbak Celek. Oh, nggih. Oh, kembange rawe nggih kula nggih kudu keroken iki. Ya Allah. Lakone rayap pokoknya. Lakone. Ya ado-ado tekan Jombang kok. Budal isu meruput. Amin. Mulai iku nggawa dhuwit kena gawe tuku Pajero. Panas jebul jero maksudnya. Ayo kembang gatel. Kusuma budaya. Goyang dong. Asal. Iya. Ina. Ceritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane logo jejer saben dinane. Soyo suwe kadang jejer-jejernya kalah tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Gak sak balik wiwitane lunggu jejer sak bendinane. Saya suwe saben jejernya kena tangane. Banjur ngomong sayang aku tresno kowe. Kenapa atiku digawe lara. Kembahan melati agawe larane ngati. Kembang kecubung agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku katonan. Mula tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik anggone para wanita. Kembang irawe kuwi paripasane. Ini barame luwe becik tak teruske. Iya, tepuk tangan untuk yang terakhir kalinya. Oke, baik, terima kasih. Dikarenakan ini mas, acaranya masih panjang. Campur sarinya kulo akhiri nggih. Nanti ketemu lagi di Bedayan Sekarsari, oke? Oke, kok gak semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.